atiku ki kok ya kesepen nganti aku ki iri karo tangga teparo kae. Saben ditinggal karo bojone ning omah gayeng guyon karo anake. Besok kapan aku ki nglakoni kaya ngono. Monggo anggonku mau omah karo Kakang Branjung ki 10-an taun nyatane. Nganti iki ya durung diwenehi turun. Kok ya lek kebangetan temen Kakang Branjung kuwi lho ya. Lah wong lanang kok ya ora iso ngekno anak wong wedok. Jane iki ya seneng-seneng ae diganjar dadi wong sugih. Lho. Jebule kan sampeyan Kakang Branjung. Kakang Branjung, kene lho tak jak omongan, sampeyan malah kebumet tukang dhewe. Ora mikir karo wedok. Ini rasane bojoku kok ya malah jengkel aku. Kang Branjung. Kene lho, Kang. Sampeyan iki tajak rembugan, tajak omong kok geleng-geleng karepe dhewe. Sampeyan iki awet esuk lek lunga kaya ampe ning ati lagi mulih iki lho. Kondi sampeyan iki kondi. Ora usah takok. Lho, lha wong jeneng bojo kok ora usah takok piye? Mangkel aku. Lah kok mangkel sebabe apa? Sebabe kowe. Lho, sebabe aku. Ya, Aku duweni salah apa karo sampeyan Kang Branjung? ora ngrumangsani. Lho kok rumasani? Kowe iki salah. Nek ora ngrumangsani nek kowe iki salah. Salahku ki apa? Yen pancen aku ki nggih salah karo kowe, apa salahku kandhakno, Kang? Lho kowe iki wong wedok kok ora iso kaya tangga-tanggam. Lho, ora iso kaya tangga-tangga piye sih kok karepno? Tanggam wong wedok iki duwe anak kabeh. Lho kowe. Lho iki wedok ta wedok-wedokan kok ora iso duwe anak. Jebule mung perkara kuwi. Lah dek ora. Pinter mbok disiki saka rumangsamu, aku ora bisa ndek anak ki sing salah wong wedok ora iso, Pakne. Sing salah ki sampean. Sampean ki wong lanang sing ora iso ndawekno anak wong wedok. Dadi kaya ngono kuwi, kowe isih nyalahno aku. Lah kok ora salah sampean salah sapa ya? Tak kandhani. Kandhani apa? Kowe iki cara sawah. Lek ku maculi rina wengi. Nganti iki ora iso metu asile. Monggo nek kowe iki wong wedok iso duwe anak, mesti ndang meteng. Ra iso yen sampean nyalahno aku ora trimo. Kesalahan iki sampean. Mergo ngene lho Kang Branjung, tak umpamakno ya to. Ya. Kuwi sawah-sawah sing loh. Esok dicubleki sore tukul, sore ditanduri ya esok sepi. Lho saking ae lho Kang. Saking apane? Bibite gabuk, pacul bengkong ya kaya sampean iku ora iso tukul tandurane. Dadi kowe ngarani aku ibarat aku pacul bengkong. Lah iya apa ora? Bibit gabuk. Bener. Ya anjen gampang nek nyalahno wong. Saiki aku tak takok. Takok apa nem? Tak jawab. Umume wong sing meteng iki wong wedok ta lanang? Nah umume ngono sing meteng wong wedok. Lah sing lairno bayi iki wong wedok ta wong lanang? Wong wedok, Kang. Nek kowe iki ngrumangsani wedok dene ora iso meteng, ora iso nglairno bocah. Lho iki wedok ta wedok-wedokan? Oh, kula ngarep mau tak kandhakno. Lah wong bibit gabuk kok iso meteng. Ning ngene ae ora usah geger diruwak kaya tangga teparo ki ya. Gembrebek sini-sini wong. Piye-piye? Saiki tak jajale piye, Kang? Jajal piye? Sawahku ben digarap wong liya kira-kira mengko tukul tandurane apa ora. Kanggo buktekno. Yo buktekno. Sawam ben digarap wong liya. Iso metu asile ta ora? Bener. Wah, supon blantek sepeda ndang nyithik ae. Seneng ae nyalahno wedok. Saka rumahsamu. Aku lek mung ngene iki mikir donyaku iki lho. Lah kok mikir donyamu? Donya semene ubur-ubure saya lek aku modal. Sapa sing duwe nek ora anakku umpama aku duwe anak. Jajal. Lah iya aku dhewe iki ya ngono. Ning kok ya kebangetan
sampean iku kok ora mikir karo wong wedok, mongko ning omah ki isine mung aku karo sampean. Yen sampean ki suwe lunga ora muleh-muleh nang omah kaya sepi, nyenyet kaya ning kuburan Kang atiku. Ngene ae. Ngene piye? Ben iso duwe anak. Ya. Aku tak golek rondo elelean rondo brundak ae. Makelong wong layak. Peh ceklan dhuwit. Sabam ning warung ayu ya. Ora warung ayu golek rondo elelean lho. Wis, nek perkara iki dirembug ora ana rampunge, ora ana bare. Lah iya, aku dhewe ki ya nganti kesel nek padu karo sampean ora ana bare. Dirungokno tangga karo isin Kang. Ngene, iki kowe arep tak bekas. Bekas apa? Donyaku iki akeh dhuwitku nggruk-nggruk. Hah? Nganti ana wong jawab utang, aja pisan-pisan mbok penehi. Apa meneh njaluk? Ngene lho Kang. Bondo semene akiye, mongko kowe kira anak mbok nggo apa? Nak mati ki lho ora mbok gawa. Nggo tulung karo wong cilik-cilik ora duwe-duwe kae lho Kang. Dadi bandang semene iki arep mbok kene wong cilik-cilik sing uripe keserakan. Ah sing yo tulung yo diwenehi. Lah nggo apa? Nek doyan kadung tersi, kowe urung modal awe badhok apa kowe? Ganjar wong sugih kok nyengita Ngakon ora karuan. Bojo rupane ngono. Rasani. Apa? Ana-ana dan turu. Kesel aku mbok Aku kabeh jangka kok kowe nyemimil ngrasani wong. Lah gregeten aku kok bendina mbok cak padi terus. Tak idolno kowe tak idolno. Arep bojolno. Rumah sama aku terus wedi. Rumah sama aku terus kuwatir arep bojolno. Kowe iki lho. Bari dhewe Kowe iki lho. Ngene. Ayu bundone supon. Dadi mas si penani ya duweni dedekan. Layak. Lah kae dindine supon nak golek pedaku mono. Piye neh? Raketan tak jak. Lho, monggo. Jebule kowe, Dik. Kene-kene ati kangen aku kuwi lho ya. Suwe ra tau cilik karo sedulur. Lah, bojong karo anak kok ora mbok jak to, Dik? Mboten yo, teng omah kula niki wau piyambakan nek yo. Oh, ngono. Nggih. Alah. Dene tiyang bejo niku mboten kaya sampeyan kok yo. Padha-padha anake bapak karo mbok. Ning sampeyan karo aku kok beda ki Mbak Yu. Sampeyan uripe kepenak. Omahe apike kaya ngeten. Lah kula urip kok yah mono, yah mete kok mung kaya ngeten yo. Wis Adin, diterima panane ora usah kesula kaya ngono. Pancen kabeh mau garis sing kuwasa kudune ngono. Ning ngene lho, Din. Lah saka omah nganti wene kok kemak-kemek jane iki mau kowe iki mau apa wis mangan ta urung, Din? Bojo kula dereng liwet yo. Urung liwat lha apa sebabe kok urung liwat? Berase telas. Alah, mesak. Kula nggih nganti jam menten nggih dereng klebon napa-napa yo. Alah, ya wis yen kaya ngono ngene ya, Dik, yen kowe iki mau durung mangan, enteni ning kene aku ki mau bar liwat tak jipoke sego dhisik mangan dhisik ya, Din ya. Nggih. Oh, ngono enteni kon dhisik. Nek kene sego yo turah-turah wong akeh wong sugih. Ning omah wae kok nganti rasane wetengkal. Yen kowe lesu iki ndak dipangan, Dik. Wis ndekno mengko yen kurang tanduk ya kena. Tak jipoke banyu nggo ngombe ya, Din ya. Iki engko tak pangan separo. Sing separo tak go mulai ben dipangan buke momo. Rayune aku ditulur gemati karo aku. Oh! Laran. Sajo ae le medhu. Yo kenaken. Moro-moro arek mangan, moro arek kemplok. Bandane sapa? Lha aku sing ndek omah. Wetengku kali
paling tampet rek. Niki wau sing paringi Mbak Yu Kang. Dadi iki mau lek menehi banyumu. Nggih. Mergo kowe rene krasa ngeleh terus mangan iki mau. Teng omah mboten enten sego. Ya, lek mangan kok telap demenakno. Jarene Mbak Yu sego teng mriki kathah. Lho nek sego ning kene turah-turah. Dadi kowe ngeleh tenan. Nggih, Kang. Mangan iki kira-kira entek ta ora? Mungkin nek boten entek kula bendane wangsul, Kang. Nggon tanduk, gowo sing mundung lah. Ning aja iki sing mbok muleh. Iki pangan kowe, pangan kabeh. Yo, pangan kabeh. Cocokane ning dendel-lo. Kowe buat dari bapake ae. Lajeng kula pangan kok sampeyan pakai kacang. Beras iki asale kok gabah. Gabah diselekno dadi beras, diliwet. Liwet iki angelane wong. Mone beras iki ora ono duwe. Kowe mangan. Nyambut gawe. Moro-moro mangan. Lah suwe dunya aku yo entek, kok ngeri. Pamane sing mangan kula dak boten enten ilang ya, Kang. Ora ilange apa? Nek iki bubul dalan. Aja ana arep medhek-medhekno. Banyune kanggo ngombe, Dik. Lho. Segane lah kok malah kocar-kacir ki mau kenapa, Dik? Kula niki wau kesusu nganti piringe gawah. Lalah, ora usah Kocar-kacir. Ya wis wis kadung. Anu putar apa-apa. Iki diombe dhisik rasane lho, Dik, tak jipoke meneh. Lek kuliwet mau akeh ijeh kok Ben wis, nah ini tak jipoke meneh. Kula adyo garing. Nek menawa disigokno sego yuneh, tak ombenane sik nak mangan ben ora Budek mbok piye? ajeng minum, Kang. Yo kenan kowe ah, banyu saiki ora banyu kok sanyo. Ora banyu kok dobet. Iki banyu aqua. Tuwa iki larang regane. Yo kenan kowe. Kowe nek nganti tuman kulino ngombe banyu iki. Ora ono sing mbok tuku. Yo ketelak tak minum kedhik mawon, Kang. Dadi durung ilang ketelakan. Nggih, Kang. Kira-kira ngombe iki kok seger ya? Nggih, Kang. Tenang. Iki lho ngombe kabeh. Aduh, ngombe kabeh. Aja aneh leh. Lek dendelno bar badhok ngombe, bar ngombe wetenge ngeleh, badhok neh. Sampeyan niku ipe kula lho, Kang. Kalih dulur ipe kok mentolo sampeyan. Iki nek bayu ndek kanggo karo aku. Nek bayu ora kanggo karo aku wong liya bloyo kowe. Ampun begat. Aku di Nggih, Kang. Nggih. kowe melarat ae sini-sini wong. Lho iki ki lho dulur melarat. Kowe dina lek moro goleng ganan. Angger wetenge lesu rene. Kecelak moro rene. Tak obuang ae omah. Mangono wong. Apa ingin lihat? Mboten, Kang. Dupak rayu pisan kok. Bedane kok adoh lho, Brandung karo Kang Brandung.
Antene sing dulurku iku yu Branjung kok. Kang Branjung mung duluri kowe. Dadi umpama Lah kendine kok malah pecah iki mang kenapa? ngapunten yu. Nek kula salah mecahno kendi. Niki wau ajeng ngombe ngrucut kendine jawah. Alah. Pun yu kula mboten mangan mboten napa-napa. Kula mboten minum nggih mboten napa-napa yu. Alah pun kulino mawon kok. Ngeten lho yu. Piye? Kula mriki wau wonten damele yu. Ana gawene apa, Dit? Anak kula momok niku awake mboten kepenak. Awake mriyang. Ajeng kula golekne tamba, kula mboten gadah harta. Mila kula mriki kula ajeng nembung dhuwit kalih baku. Niku mawon nek enten. Ajeng kula nggih nambahno momok yu. Lah kok mesakno bengek? Wis ngene yo, Dit. Ora usah kondo nyilih. Iki simpen aku dhewe ora duwe Kakang Brajung. Wis go nambahno anakmu. Wis ora usah nyilih. Ampun kathah-kathah. Ora wis apa-apa iku duwite bayi dhewe, Dit. Iki meneh nek kula mboten iso balekno pripun. Alah ora usah mikir balekno barang, wis iki kanggo tangga anakmu. Saestu. Heeh. Ya Allah Gusti momok. Kowe sida tok tamba, Momok. Iki nggo nambahno kowe. Iki kena dienggo tuku beras. Liwat. Iki kena gunung kono salin momok karo Sarini. Lu Piye, Dit? celak diarep-arep kula tak nyuwun pamit jam cekap kula tak pangsul. Ya wis ora usah pamitan karo kakangmu Brajung, wis dalune wae. Hati-hati yo, Dit yo. Anak am bendang mari. Kakek mulai. Kakek, tak mulai. Kamu lana aku ndang mulai. Kula ajeng wangsul kan. Piye? Ajeng wangsul. Lho kowe iki disopan ta ora? Lho marane wong mulai ndak pamitan karo sing di omah. Pun pamitan kalih Mbak Yu kula kan. Pamitan karo Bayu. Iki ora men Bayu. Wis Kak. Latok. Anak iki awake panas bendang mulai mesakno. Panas mudah gak besok. Aja ngono asale. Anak wong pelaran barang mudah. Kan kula tak wangsul. Kula nyuwun pamit kalih sampeyan nggih kan. Lah ngono lho. Nggih. Sik. Enten napa kan? Kowe kena mulih. Neng tak kandhani. Napa? Saurunge kowe mulih, kowe arep tak operasi. Sampeyan iki kok kaya polisi arep operasi barang. Sakit nek kan. Ajam ning dioperasi wong lara tok. Oke kan. Sik, Enten napa? kowe mulih. Pedhot blum. Iso wong ngene iki. Kok ben mulai to, Kak? Kok tak latok tak pempisan kowe kok kakek ngomong. Piye? Sik, Rene napa? rene sik. Mbok gere-gere kan mbok apa kok? Ana tindakan pisan kok. Napa kok Kang? Ah ben mulai lah, Kak. Enten napa Kang? Lah mbok apa no sanidit. Ora tak apa-apano. Lho ini kok. Lah iya. Enten tiyang kelas. Ngerti ya bodoh dene tak tukokno. Alah wong kula wong tuwa mawon mboten salin nggih mboten napa-napa. Kowe iki wis nom andek tuwa klambim kok ireng terus. Ngerti ya tak tukokno putih 9 meter. Ampun ngoten apa. Tenan. Sik. Niki enten napa? Sak ketoke kok rondokan iki isine opo? Katone sae wono duwe atusan abang. Peno iku akan mesak. Lem kerampok kondi. Nggih pun Kang. Enten pantun ae. Belum tau kasih kabeh kok pantun. Aku yo wis to Kang. Kowe jeneng tunggale. Yo kebangetan sampe. Wah, Pun Kang. sik. Enten napa? Ya iki nek karo saiki gantuk wedhus babon iki. Pun nggih Kang. Kosek. Napa mel? Alah yo. Ben mulai, Kak. Resik. Sik. Kang Brajung. Sik. Kowe kok entuk dhuwit 3
wau sing maringi lu Brandung kan. Ya, Bener, iku mau semenehi aku duwe-duweku dhewe, ora duwe sampean. dadi iki duwetem dhewe mbok neno Brandung. Iya. Lah kowe entuk dhuwit ngene iki asale kon ndi? Sisa blonjo tak ngono sithik-sithik. Lah kowe blonjo iki njaluk sapa? Ya njaluk sampean. Nek blonjo kowe njaluk aku iki ya dhuwitku. Ini weno iku lho Sariden anake awake Ora iso, ora iso. ben kotor. Ora iso, wis ora iso. Pun Wis, Yu. nek mulai mulia. Ora ganduli. Nggih, kula mboten tok dhuwit mboten napa-napa. Lah iya. Wong pancen niku duwike Kang Brandung. Lah karo. Ngeten nggih, Kang. Piye? Saderenge kula wangsul kula tak kandha kalih Yu Brandung. Kondo. Umono Mbak Yu. Kondo apa, Den? Yu. Wong sampean dulurku. Padha-padha anake bapak karo simbok wis mati. Bapak mati kira ninggal warisan ae. Bener, Den. Tinggalane bapak duren sauwit. Sing nganti saiki jek wong padha-padha melu duwe wong aku iki ya kalebu anake bapak. Aku njaluk bagian duren aku. Ngono karepem, ya wis ra apa-apa, Den. Wenehi bagian Pakne rusakno. Ya gini iki lho. Duwe dulur merarat. Bendina lek sing diucik warisan. Tinggalane wong sing modal iku. Yo ngene iki. Kula niku mboten njaluk bandane sampeyan. Wis ora, nek iki bandane bapak wis ora. Iku tinggalane bapak. Ya, wis ora. Ngene Gil. Nek sampeyan owel perkara menehi duren kalih kula. Wong desa niku enten sing nata. Lah karepem. Kula nggih ajeng lapor. Sik. Ora ana lapor-laporan lah, Rei. Ya pripun iki? Ngene. Kula njaluk tinggalane bapak kula dhewe kok, Kang. Dadi nek kowe njaluk warisan duren tinggalane bapak dhewe modal. Nggih. Ora tak wenehi ku arep lapor lurah. Nggih, Kang. Yo ngene iki lho. Paitane wong melarat. Angger ora diwenehi lapor sing dienggo ora. Ya, Lah pripun? ya mergo kowe rumangsane duwe bagian to duwe warisan duren tinggalane bapak sing modal. Rungokno. Tak bagi. Matur nuwun, Kang. Tak bagi. Ndak kowe ngucik perkara warisan dunya lek. Matur nuwun nek sampean maringi kula tak wangsul riyen. Sik. Enten napa? Ana aturane. Ya aturane pripun? Aturane ngene. Nggih. Duren wah. Nggih. Kok wayahe tuwa. Tibane wayah bengi bageamu Den. Nganti duren wah tuwa. Tiba wanci rina to wawan. Bagi aku. Kok ana duren rina ciblok, mbok jiwa kowe tak lantok gasem kowe. Oh niku carane Kang Brandung ngedum warisan duren kalih kula. Aturane ngono. Mangke nek enten duren tiba wayah dalu bagiane sari. Bagiamu Nek duren jawah panci siang bagiane bagiane Brandung bojone Mbak Yumu iki. kula ugemi ngendikane Kang Brandung. Heeh. Bener, Matur Den. nuwun Yu. Oh, ngono. Nek nyaten pun genah perkarane perkara warisan duren tinggalane bapak. Kula ngugemi dawuhipun Kang Brandung. Oh, iya, Kula tak Den. wangsul nyuwun Oh, pamit. ngono, mesti sing hati-hati ya, Den. Bakale wampet kowe, Den. Kang nyuwun pamit. Gak. Kula nyuwun pamit Kang. Iki lho dipamiti dulu nek kok wampet. Aku nek salaman karo wong melarat alergi. Nggih pun Kang. Sampun. Oh, ngono, Den. Sing hati-hati ya, Den ya. Brandung iki pikirane pintu iku menungso wae ta. Kaliren modal. Kate ora. Kang Banjo, Apa? bakale ana wong sing diwelehno kahanan. Wong ndi sing
diweleno anak. Wong ndi yo sampeyan. Cek iso aku. Sampeyan mau ora janji karo Saride. Yen duren tuwa tiba wanci bengi bagiane Saride. Bener. Lah yen duren tuwa tiba wanci rino bagiane. Bagiane Brandung. Lah mula kuwi selawase urip nganti semene tuaku ana tumon duren tiba wanci rino mesti wae wanci bengi. Rasakno kowe ben durung ben wanci. Dadi duren iki nek tuwa tibane wayah bengi. Oh ya mesti wae wayah bengi. Ora ono duren tuwa. Rino-rino ceblok. Sariden nyeluk. Ora iso, ora iso. Sariden nyeluk balik. Den balik, Den. Sen. Mangan parkir sampean dhewe, Sariden ya butuh mangan. Kok njaluk warisane dhewe angel ngono. Kowe iki dhek mentilas genggek ta. Ya dolem kok ngomong. Samu aku nggih bojo, kowe iki ketemu setengah mati. Kalau lo turu. Kok bukan turu apa ya ini? Mbok tinggal turu, mbok tinggal meni warung ayu ya. Ora. Apa? Aku janjian nek. Janjian karo sapa? Bojone support. Bolak-balik kok bojone support. Kowe mok semok. Semok ndi karo aku? Walah. Lah, mbok kowe gedene ngene kok malah mbok banding-bandingno karo bojone support. Bokonge kaya teboke wong winong. Ngono kowe. Dadine ngene iku. Layak. Aku dhewe iki pesen padu karo kowe terus aku tak tinggal ngono. Wah, semane omong aku keliru man piye ta? Anjen bener omongane bojoku. Ora ana duren tuwa tiba wayah awan. Duren tuwa tibane mesti wanci bengi. Ya aku kok keliru mau piye? Kurang akal. Akale Brandung iki 17 kecamatan. Nek Sariden ora ana apa-apane pikirane Brandung. Diteni Den kowe. Diteni kok nganti ana duren tiba kowe gremet. Ah cilaka kowe musuh aku. Diteni kowe ya.